Aja, diterke Mbak Dwi Astuti. Yuk, kaca, yuk, yuk, yuk. Nantang-nantang. Oh, pegel aku jarene kuwi ganti nek kuwi metu mara udan jarene. Rumasane rumasane opo ngono lho. Weh nyapa plerak-plerok tuwekno. Heh, aja masih tuwek, aku ki lanang lho. Halah, halah mbok ben ora lanang. Isih rasa. Halah. Rayo pilih aku ya, Bu ya. Rayo pilih aku. Pilih sampean. Anu sampean ki, oh, bagus bagus nah, iki. Cocok. Bagus iki. Iki bagus. Jajal guyu ah, Mas. Duh, cabang baik, cabang baik. Iki. Nyapa? Sik enom kemremes. Lek koyo sampean wis tuwek ireng jeboh ladenane angel. Oh, sing penting arep piye-piye nek wong lanang di mana-mana mengandalkan kekuatannya. Roso. Roso. Alah alah kok pamer. Gek rosomu ning endi to Pak Wasih, Pak Wasih. Loh, prayo sik rasa aku ya, Bu ya. Alah, alah. Kowe iki lho wong tuwek lho rasane ning endi? Loh, wong lanang ning endi-endi rasa, Mbak Dwi? Wong lanang ning endi-endi rasa jare sapa? Rasane piye, Pak? Wong lanang rasa ya. Rasa. Jare sapa? Iku wong-wong kanca-kanca. Alah, alah ora iso panggah rasa wong wedok. Loh, kok sik lek rasa wong wedok buktine apa? Panggah rasa wong wedok ora enek wong lanang rasa iki ora enek. Loh. Panggah rasa karo wong wedok. Buktine piye? Eh, wong wedok kuwi mas tenan, nggawa gunung loro ora tau sambat. Ala wong lanang-lanang ki apa? Nggawa ndok loro titipne mas.
manuk. Mudar. Oh gendeng. Ngaku ora rasa. Iya, iya. Ya ta Bu, ya ta Bu. Heh, iki lho bolok sakmene kae. Tapi sing tak kecewakne, sampean memang ya oke, ngalahne aku cerdas. Tapi sing tak kecewakne lho bojomu ndelok lek ayu kok ngono bisu. Aja mbok omongne ning ki. Alah, kok ora ya tenane kok. Eh, tapi istimewa apa enggak? Istimewa piye? Bojoku Mas yo bisu istimewa. Panggah ngerti karo bahasa isyarat. Bisu istimewa. Ya, aku biyen ngene iki gumun, lek pas jaluk apa ya arepe ngejak nuk tuku apa iki tali asih kenang-kenangan nang pasar ngejak tuku cincin umpamane ngene iki. Oh, gampang. Piye ya jali? Aku dijawil. Ngono wis ngerti aku, oh jaluk cincin. Walah. Dadi lek kejak ngono piye-piye yo yo. Ngerti wisan. Dadi lek kejak wo kejak tuku ali-ali carane ngono kuwi. Sampeyan yo langsung bisa menangkap. Oh, langsung jenenge bojo kok, oh, Mas. Berarti cerdas juga aku percaya. Kuwi lek njaluk ali-ali. Upama njaluk gelang. Gelang. Bo. Ngono lek gelangan gedhi. Tadi njalo gelang. Lho, iya ngono kuwi lah jaremu trembu ngerti ki yo aku. Oh iya. Pak Wasi selamat malam. Malam Pak Duwi. Pripun kabare? Yah, oleh doa restu dari sapa iki? Alah yang bocah anyar itu. Tak kenalan sih ya. Di ospek sih ora apa-apa lho, Bu. Selamat malam. Selamat malam Ibu. Ibu. Eh, rumah sana aku ra biar bapake weling. Nek menyeluk aja Ibu. Lah pripun? Tante. Oh, tante. Niki weton ngantru to niki? Hah? Weton ngantru to. Loh, kok diceluk tante lho? Ngantrumu kono. Lah pripun? Iku kudu weton ngantru. Pundi? Soko. Eh. Kok iso sapa ngomong soko? Aku itu weton soko. Lah ngendi? Buk tape. Rumah saku kok ya. Aku lo malah gak ngerti kuwi. Ora ngerti? Lah wong biasane ya rono langganan ngono. Selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Dimas. Amin ngambungi tangan tapi sing diambung tangane dhewe. Lah setengah rada gila aku iki karo iki. Ya kok iso gila lho rumah sama Pak. Lah iki delok panutok kaya ngene lho. Ya Allah. Siden ayo-ayo kene ne panunen lho. Ya Allah aku iki artis lho Mas. Kok iso panuwun? Sorry lek panuwun ya. Lah apa? Kadas. Malan. Modele kok iso. Eh nyapa ketap-ketip pisan. Ora. Ora yo. Selamat malam Pak Wasi. Ya selamat malam Pak Duwi. Sowan wonten dalem Bapak. Bapak Winardi Ibu Painten. Bapak Winar. Iya, Winardi. Nggih, nyuwun sewu Pak Winardi ingkang pundi? Wah Pak Winardi. Ngapa? Ngapa lho? Lah kaya ngono lho Pak Wasi. Apa ngono lho? Peh, diahne Pak Wasi. Digenane to, digenane apane? Pak Winardi peh jenenge piantun kok kaya ngono. Apane lho? Wetenge. Pak Winardi ngaturaken sugeng dalu, Pak. Pripun kabaripun sehat nggih? Jenenge wong sakmono mbane sing ganteng kok gur Pak Winardi. Tok. Aku ngerti aku. Tenang. Ngerti aku. Pokoke ngalem bono iki mesti duwe pamrih. Mesti nek anu ada maunya. Coba to. Lho, lak mencorong dhewe. Lho, deloken to. Brengose masyaallah. Ya Allah. Jan kaya jagang Vespa. Jan piantun kok kaya jagang Vespa. Pak Winardi ibuke pundi, Pak? Modar, ibuke ning sebelahe. Bu, mboten ala njenengan. Mboten Bu, ala damai. Nggih, mboten. Ala wong kula namung gojek. Tapi Pak Winardi iki lek karo aku kaya dulur lho. Lho kok iso? Kaya dulur wedok. Tau kecethuk. Halah, ketemu ning pasar Sumber Manjing. Halah ngono iki langsung, "Yo Mbak Dwi, nggih Pak Winardi kula." Ngono iki langsung wok. Plak 500.
Pak Winardi. Pak Winardi. Nalika ketemu neng pasar Manjing. Ngono ki langsung wok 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 plak 500. Pak Winardi ki ngono kuwi. Nalika ketemu neng pasar Bermanjing. Tau ketemu neh ora kono? Ketemu neh buwuh. Becek kuwi lho Mas. Ngono kuwi ala neng kene kidul pasar kono lho. Heh, ngono ki langsung lho Mbak Dwi, oh nggih Pak. Ngono ki langsung wok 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 plak 750. Eh, jan Pak Winardi. Pak Winardi. Tapi yo mbuh bengi ki engko pira? Loh, maksud aku ki biasane ngono kuwi. Ya, lah iki ora cetho mek kok kedoan lho salah. Nggih, menika dalam rangka pernikahan Kang Putra menapa-napa? Pernikahan dan merayakan, Mbak. Oh, ngaten. Ingkang dados temanten. Aduh, aku tak buka kamus dhisik. Nah iki lho. Cici Mbak Ida Kurniawati melawan pertandingan melawan Tempur Mas Sari. Teddy. Nge. Mas Teddy Miswar. Mas Teddy. Mas Teddy Januar. Nggih, terus ingkang dipun rayakaken Mas Bagus Indra Sulistiawan. Nggih. Heeh, didhawuhke karo Mbak Erpina sing teko tangga dhewek. Alhamdulillah menika dipun pepujiaken temanten kalih pasang menika Pak Wasi. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dados keluarga ingkang kebak berkah lan barokah. Dipun paringi putra ingkang soleh lan soleha. Amin. Atur tetembangan. Menika wau langgam-langgam sampun. Lagu-lagu dangdut sampun. Sudah. Banyuwangen sampun. Sampun. Campursari sampun. Nah, menika paketipun dipun kompliti. Apa, Pak Tu? Setunggal tetembangan saking Tulungagung. Berarti sing mambu tayo. Loh, ya iya. Setuju napa mboten? Kok pun lemes? Pun ngantuk, bubuk napa pripun? Hah? Hah? Ngantang-ngantang kaya. Atur tetembangan Pak Wasi. Heeh, Pak Wasi monggo maju kene, ayo Mas rodok maju kene. Iya, iya. Tembangen napa ben ketok. Setunggal tetembangan menika podhang kuning konjuk kagem panjenengan sedaya. Nggih. Nggih. Podhang kuning ingkang badhe dipun aturaken dening Mbak Dwi Astad, Mbak Astuti, sumangga dipun sareng-sareng estreni tetep sesarengan kalian. Guyon maton masuk. Pak Wasi teng mriki. Mbak Turi. Nggih. Mesti Mas mereka. Yeah.
kewang dia yang si podang andutut ati kepranan ora mendo atiku tan soyo godro tak seranani son bersama guyon mando. Thank you.
Doyan mata niku lengkap.